Tlung drang ayo. Iya Mbak Yati. Cedhaki Pak Kemis karo Pak Bogel. Keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, Bogel kaya saya. Lihat kebunku penuh dengan bunga. Ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari ku siram semua. Mawar melati kencono katon wiko. Yo kira nek Bogel kaya gugu kok enak ta iki. Ayo. Spesial kembang Sebaduan ya, ora kaya dek semono katresnanmu pancen nyoto anane mung tansah ngalompono jujur ora nate citro mana di mana anak kambing sayang. Indonesia. Aduh, gesek. Sing disenengi Mbah Narto ya iki. Langgi. Gesek mergane apa, Gel? Kita tuh nggak selalu klok ya. Heeh. Ngerti klok ora? Ngerti kowe karo aku gathuk kuwi to? Mergo STW. Gaduhe golek kolok-kolok. Oke, baik, lunas. baik. Kurang ditambahi lho. Mbah Narto Kurang kuwi tambahi lho. nek Nggih. nek atus kula niku perkawis dhuwit nomor 16. Pak Kemis lho, sedikit wedok enak apa-apa. Iki DP, Gel, tenang. Ora apa-apa. Pakde Kemis. Titenono. Nggih, ditenggo meleh nggih. Yo, Gel. masukin, Dik. Hah? Masukin. Apa payahe to, Gel? Mboten sah pun diparingi Pak Kemis santai mawon. Apa nek iku? Apa? Tak rewa. Slow wae. Lima suara di Magelangi.
ora ngono lho, Gel. Heeh, serku ki tak rodok nyedak mrene ngono sing romantis ki lho. Oke, baik sini sayang. Nah. Hei. Setrumi tukang genset rewel. Solarmu diurusi. Ya ampun. Pak Kemes pripun Yang ngarep tambah gayo. ngene napa mboten? Masa tukang genset harus seneng penyanyi? Mantane penyanyi lho. Penyanyi dangdut ya kok ya. Biak gini. Veronica jenenge. Oh, Veronica. Ya, tarik Mas. Slow. Wae. Oke, baik. Kowe iki aku ngerti nek kowe iki golek gon. Kaca. Monggo Pak Herman. Terima. Keluarga besar KWS. Monggo. Siang. Kayaknya maling. Iya. Sesak mlebu sedang. Wong ayu sing tak tresnani. Aku ora bakal lali. Wong sliramu bebujar ning ati. Latihan sepisan Pak Herman. Langsung, Mbak. Alhamdulillah berkah Pak Herman. Alhamdulillah. Nengok Lalalala. masih ayo ngalaku
rawuhipun Bapak Jumadi. Nggih sak rombongan keluarga besar Nggih. Cilacap sugeng rawuh. Dek, engko dibablaske. Sidane bablaske apa, Mas Bablasan apa Herman? menika? Oh, kangene ati. Kakung kemis ngersake Kapilut, ya engko bablaske. Pak Sunar manis. Pak Supri. Aku ngerti ini Pak Sunar. Lah, lagi nyambut gawe. Suwun Bapak. Niki Pak dilajeng Sular, napa? Kak. Nggih Pak Sular, niki dilajeng napa? Aku wonge manutan kok, Mbak. Napa Pak E? Manutan aku iki. Kangene ati. Sak karepmu. Oh ya. Nadian ya. Nadian sep. Oh ya ya lah galak. Ah, senenganmu kok ngono to. Oke, baik baik. Neng apa sri Gel, ngene iki terus. Agar ngene iki terus paham. Nek ya ora apa-apa, Dik. Kowe engko tau ngerti apa ora? Piye? Nek Mas Herman kuwi wong enom tapi sukses. Lho. Usahane iki. Nggih. Jenengan pun suksesnya nate nang sowan ndi? tenggene Bapak dereng. Lah iki adikku kok ya. Tenan. Omahe adikku. Kok gak mirip? Piye to? Aja Pak Jum, Mas Giono. Monggo Bapak, Pak Jum,
Matur sembah nuwun nggih, Pak Irwan sampun mari terus santen. Sambiyo monggo. Oke to Malah kondur. Nggih. MC-ne njaluk Masuk, kopi. MC-ne tuwek. Sugiman dalasane Ibu. Nggih, Sugeng rawuh rombongan saking Tegalalur. Wah, jane lah kok. Diteruske telingsingan Mas Enggi. Edian. Anjing. Ngapalke telingsingan barang wis genah daftar MC kok. Wis pokoke sesuk mangkat nang Bogor. Siap ya ampun. Melu. Mas Gondek, sisan kok Anjing. Aja sumelang wong ayu.
Enggak, kene ta Mas Bas. Wedi lah. Mas Ora Bas. ora kena dicekel Pepi. Mas Bas ki kok nyanyi dhewe kok. Nggih. Bareng sampai pepanggilan nyatane jodoh. Monggo Ibu. Penjaga prasmanan, monggo Bu. Mriki Bunda, monggo mriki. Asik. Mbak Pepi, Mbak Pepi maju. Maju ya. Informasi tari maju. Mas Bugel. Ini ceritanya ibu-ibu penjaga prasmanan. Oh, Jadi oke. panitia. Ini udah dari tadi pengen joget. Bu nanti dipersiapkan lagunya apa? Mbak pilih wonten Ibu-ibu orukan. penjaga Oh, prasmanan. orukan. Dari pagi Pamer lelah bojo. pengen joget yuk, ayo Bu. Hae Pak. Mumpung wis rada anu dadi monggo nih buat ibu-ibu prasmanan. Bareng sampai Ibu RT 3, Bu Sri. Ayo. Nah, ini ibu-ibunya jangan kesana dulu ya. Ini spesial buat Ibu RT 03.